Walaupun kau kalah ketruk. Ya ha o ya ya seluruh ya o seluruh ya C ya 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 da C ya konco maju konco
Oh, oh, Hai o. oh, oh. Ya. Ayo. La la la. Oh, Ya o. oh, Ya. Ya o. Ya i o. oh, ah, oh, Ye. oh. Ya o. Ye. Ya. Selulung. Oh, ya. Hai. Ye ya. Oh, Ye. oh. Ya e. Hai. Sulu ya. Hai. Sulu. Oi, ah, ah, oh, Hai. Yo yo. oh, ya, Ya. oi, Sulu. oi, la, oh, ah, oi, ah, Sulu ya. Ayo rakyat kecil ya ya. oh, say, oi, oi, la, poro, puto, kalak ketruk, poro, puto, kalak ketruk, maju, konco, maju, oi, say, setiap minggu kan ku jadikan bembulu rindu. Tanganku ku rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku, nantikanlah aku di Teluk Bayu.
mencari ilmu di negeri orang untuk bekal kelak di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang kucinta. Doakan agar ku cepat kembali. Ku harap anjuranmu setiap minggu, dan ku jadikan pembuluh rindu. Pembaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Mata berlina tak terasakan olehku. Nanti kalau aku Nanti kala aku Sugeng dalu Mbak Sita. Jeng, ngaturaken wilujeng dalu Mas Cibi. Pangapunten Radi Randat. Jeng, boten Mas. Ini ninggal tamu loro kene. Oh, ninggal tamu loro. Aduh. Isih bodo. Nggih. Pripun Mas Duko paringi napa? Jeng. Oh, Megatresno. Tresno. Gurung-gurung lho Mas. Oh, iki mbuh Mas Bagas. Heeh. Mesake yo Mas. Sing tabah nggih Mas nggih. Oh, nggih. Sabar. Nggih. Nggih, ayo Mas Alvin. Nggih. Megatresno Mas Agung. Wah, dalu nonton kondur nika. Oh, nonton kondur. Mas Jeti, aku kok pangkling ya karo sing bonang kuwi Mas. Pangling. Tak kira ki Joko ngendi ngono to Mas. Aku lak yo ora ngerti to. Iki biasane rek maneh ki ngembari pawange. Heeh to. Kayak ora. Saiki ora lak yo tak kira ki nek Joko ngendi ngono. Pripun? Nggih, ayo Kanca-kanca. Mas. Oh, ganti sing ngendang. Mas Brudu saiki sing jaipong. Lagi masang sikil? Kaya meja wae lagi dipasang. Heeh. Meng lagu yen keringan marang sliramu wong ayu nganti kaya rinun cek jroning atiku semen biyen-biyen aku katon nampa saiki aku iki katon nampa monggo buta galak gendruk sanjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno
sliramu wong ayu ganti kaya rinun jroning atiku zaman biyen-biyen aku katon nopo saiki aku iki katon Sampun kantor Mas. Malih napa dilorot? Main apa pun. Nggih. Ya kudune urung. Lah kok iso? Bisa tolong Bapak. Oh iya. Ndak bubar ya Mas ya? Nggih. Heeh, nggih. Nggih, sampun Mas Bagas Mekar Tresno. Nggih, dilanjut. Nggih. Apa Mas Ayes? Apa iki? Baca ki apa? Derek. Heeh. Meneh. Oh wis Mas. Mas Ervin Sudah. pripun? Sudah Oke, mengkis. baik. Sudah mengkis 2. Oke. Yuk, dipulangkan. 3, 2, 1. Semoga Bapak-bapak. Semoga pamit. Yuk. Semoga.
setan deg-degan. Yo yo. Dipani lakon lho kita ngasmoro. Pripun Mas Duko? Jakete keri ya Mas. Mau ono daya mau dadi lali aku. Oh, baik. Besok-besok ketemuan nih. Heeh. Tak sang. Ya. Monggo Mas. Mas Ayus monggo. Mas Ayus Marco. Marco cilik. Nggih Mas Bruju.
gawe loro iku raya monggo monggo Aku ora bakal mundur, aku ora bakal blayu. Yen kurang kate oh iya ya Allah iya yo ya
Sungan salah jumangga Jumangga Jumbareng jumangga Dua pemain lagi. Woi. Yo, cap, cap. Loh, ayo. Oh, ya, oh, ah. Oh, ayo. Ah, oh. Selamat berjumpa dengan kami dalam acara tasyakuran nikahan niki. Mohon doa restu uga donga pangestu mugi tansah hindarkan selalu.